Lamboke apa mbak kowe? Penjeti mung wis tak to, Pak. Lambok apa mbak? Rasak, Pak. Sampeyan mung lambok bawang ora ngono lho. Nih. Nih, rasak. Kecil banget. Wis, ora terang ya, Bu. Si tak bongkeng. Lagi bongkeng nih si tak. 7000 si Pak. Loro ora. Kok nyambung wis. Terus dadi geni iki nih, kene nih. Lekare jangan, Mbah, tak rapi kabeh. Kambing ora. Lah kambing kok mbok dole yo. Mbah tak ira kene ya. Mbah aku ketong sih, Mbah, aku tandang dadi geni, Mbah. Ngitung iki mudu kan besok rame. Rame banget ya, Bu. Lah enten sing anu calon bupati mriki. Oh, lah niku sing genah dukung. Nggih. Rame tenan iki. Pas nganti tekan ndelok 12:30. Ledek kali napa? Nggih ledek ning. Meja dareni turemponan tenan. Apa ledek kecak. Wis grehasen kulon. Aku mau kaya rawar lele. Grehasen ya. Tak sempurna. Kok iki aku sing ya. Jadi itu mah jaket. Kinan. Kinan. Kinan kene dolan. Mboten tak dek pas lah dek. Wong joget mu tak cilik-cilik sawo cok. Kon. Ya. Ora, sagoreng kuwi. Hemat iki hemat dingi ta. Iki ta, Mbak. Guys. Kan ngadi lombok no. Wes apa? Ya. Aku
Bacet, Mbak. Anune supaya di syuting iki, Mbak. Aku wong bapak. Rene sayo. Wes. Di. Temune, Mbak. Ora. Ora. Ono. Ima. Ono. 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 Are mblendengi po? Mblendengi to. Dedekan. Dedekan kan mble. Nggih, kan. Ragame aku gek mamerin dulu. Iki to. Aku mamerin nduwe. Kayane nduwe